Iki harga dirine utang kudu dibayar modal. Sampeyan rasa milu-milu wong karan wong utang kok. Itu dolanan apa? Mbak. Sekolah libur. Nggih, Pak. Tadi ini tenaga kali. Nggih. Nek karo wong tuwa dikandani anut lho. Iya. Ya? Ya. Aja dolanan HP terus. Nggih. Gangge-gangge ora kepanggih. Ya? Ya. Cenakal ya? Nggih. Ya wis dilanjut. Temenin kok nek dhuwur Bali. Ya. Ya. Wis yo, Pak Babin tak lanjut patroli ya. Nggih, Pak. Cenakal we. Jadi videoin jadi Bang. Toh, satu, medua. Toh, medua toh. Ojo ngumpet. Ana apa Pak gebar-gebar kuwi? Aku lurus Sarto. Tapi ana apa kok terang turun kuwi? Wis pokoke ora urus undake Sartone bae. Aku butuh karo dekne. Pak. Pak. Ada tamu, Pak. Orang ana apa, Bu? Ora saithok-ithok ngumpet toh. Bola bali. Walah gaya iki. Licok. Ora usah kakean manis-manis kok wis prono sepele ditelepon, ora diangkat, ditagih, ora nyaur. Kalem si Jo wis kusung gembar-gembar, kusung ora tangga si Jo. Ora bisa. Kabeh wae diomongane. Pirang bulan sampean janjeni arep nyauri. Sprene ora ono tindak lanjute. Nyatane priye Jo wong karan ora tau gacor Jo iki rungkat terus Ya Jo. kanca, tapi duit kok wis tak semayani pirang bulan sampean. Sampean winginane cekelan sertifikat, wis perjanjian hitam di atas putih. Nek sampean ora nyaur sampai 5 bulan dengan sangat terpaksa omah iki arep tak sita, sampean sak keluarga kudu metu kadhe kene. Yo njaluk kebijakane Jo koyo. Ora bisa, sama wis tak nek kebijakan pirang bulan coba. Nyatane- Perjanjian kadhe 3 bulan sampai seperti 6 bulan. Nyatane Kebangetan kowe to. priye Jo nyatane ora tau gacor ora Jo wong rungkat terus Jo nyong depo pira-pira tek terus Jo. Kowe urusanmu, itu urusanku kuwi, urusanmu. Mak, mrene iki Mak. Ya, Pak. Kenapa, Pak? Lho, kuwi priye iki ngan Mak kok kaya iki Mak omahe dhewe arep disegel kowe Mak. Ajal Mak dinego Mak. Ora Acaranya urus. wis ora Pokoknya Soal tanah ngurus, rumah iki tak segel sampan sak keluarga kudu metu kadhe omah iki. Wis aku pokoke ora urus. Wis tak nehi kesempatan bola bali ya ora ditindaklanjuti. Pokoke omah iki kudu tak segel. Aku ora gelem rugi Iki, terus-terusan oke modal aku ora entek carane modele kok piye. Sampeyan kuwi Pak, wis tak kandhani bulan balen aja dolan judi online, Pak. Apa-apa wis nek kabeh. Wis ora duwe kae iki saiki priye jajal wae wedhus wis didol omah dicita. Priye ki saiki nanggon ngendi ki nek omah didol kuwi. wis tenang Bu, no tak njaluk kebijakan kok karo sing nyekel sertifikat dewek Bu. Tetep ora bisa. Kanca tetep kanca, utang tetep utang. Utang wajibe kudu disaur. Wis pirang bulan tak nehi dispensasi, wis tak nehi kebijakan, sampeane ora iso manfaatkan kebijakan aku. Aku wis entek kesabarane. Tapi nek tak pikir-pikir yang orang anu asline Jo, wong sumber perkara ya kadi kowe Jo. Kowe mrene ndralae ketemu nang dalan. Kan koyo piye kedadiane. Nyong kan orang mengharapkan kok iki kanca tetep kanca Jo. Ah nyong ngerti, utang tetep utang. Tapi kok carane kok koyo kuwi Jo. Iku main nyong Jo. Wis ora urusan sampean metu wae. Ora iso koyo kuwi. Joko. Ora iso. Kudu tak joko barang-barang nang jero. Wes aja padha Kudu tak joko barang-barang. Oh, iki omong nyong ora iso wae napa. Ribut-ribut ora napa. Ribut napa. Utange kudu nyaur. Ora iso. Iki perkara nek sing kowe masalahe kowe. Polisi ku harga diri. Iki harga dirine nyong utang kudu dibayar modal. Sama rasa milu-milu wong karan wong utang kok. Iya dirampung apik-apik ning jero. Ora bisa, Pak. Ora iso Pak, iki perkarane kritis iki. Bisa. Masalah Ini harga diri Pak masalahnya Pak. bisa jadi pidana baru yang tadinya utang piutang jadi bisa pidana baru tindak perkelahian. Kudu Ya, nyaur, pokoknya ayo kudu nyaur. masuk dulu. Tapi masalahnya harga diri Pak. Masalahnya harga diri. Aduh.